Nang di sebelah lagi. Cari-cari setengah papat sampai jam ini gak teko datang. Nang di mana salah mendung kayak gini. Mesti balik saja perjanjian lagi. Sistem coba telepon aja. Halo? Halo. Halo? Apa, Dar? Ini ya apa kok ini janjian teni jari golek takjil sampai janjian setengah papat sampai jam ini kok ini gak kena kok ini. Iki wis ready. Tadi dendi kon. Ya apa? Aku ngarepe omah kok iki. Lah kon bidok. Oh, lah dobol iki mencene. Oh ini jadi gak kena. Wis lu nunggu kono ya gak langsung nang omah lan ditelepon sik padahal di rojo ae, Bos. Loh, surprise. Surprise ulang tahun, Mbak, surprise. Loh, lah kan ini bidok kok aku kok kene kok. Loh, lah kono tak golek iku lha nek kono sing mati. Saiki dok ini ya. Terwoter ngono arek ditelepon sik dadak. Nandi iki. Boleh tak jeneng ndi? Jaremu nandi? Di pasar. Anak alun sih ah. Iya, saya lalu di share. Enggak tanda pedes. Loh, karena tanda pedas tanda monyet. Loh, pedes. Anak-anakmu, awakmu lho. Wis gak usum tanda pedas saiki. Lah dhisik rono lho, Wan. Iya, saya wis. Ayo. Iki lho. Kok dikei helm Wis gelang apa-apa, waduh. ngene rek. Wis salah telat niku ayo wis. Waduh. Ayo. Iki kurang rapet lawang kuwi. Tempur iki. Wis. Wadah. Foto ae do helm ada milih-milih barang. Ayo. Sitalah sabar, waduh. Bisa? Wis ayo. Kok lugur? Lugur. Wis ki nang dhisik iki. Nalon-nalon yo kesirek. Oh, nalon-nalon. Oro aku, nalon kon kangen kancamu ya. Oh, topol di depan danau sing pencolotan awake. Enten nak pedes. Nah, wis ae jualan kan mari dibangun. Kan Anak-anak saiki pedes, apa ah. nalune? Oh, apa sih rek? Atau metu rek iki? Lho yo apa sih lah awak iki bakal metu atano. Saiki nalon kan mari dibangun. Nah, alon-alon saiki api. Ya ya iku mangkane. Main nalon danan takjil ya. Loh, ya terang ae. Aja bulet dek kono ae. Nah, kalau apa bulet kok ya kena, ya lek bola, bulet. Jadi ini Weh. pas ae rek. Wah. Lah kon bingung ya tuh. Oh, pas iki nak poso. Salah. Tarik Didi. Ngono bentar ayo cepat. Wah, udah kon. Iki kita dibangun. Ya seru lagi bangun. Kapan? Wingi aneh. Meriak ini tuh. Terang ae ngomongnya pria nanti gak oleh kemeriak. Ya, alun ya kemeriak ya. Sekarangnya di kono golek sing enak di kono enak lo Ya, ya, gulung ya, ya, menikmati alun-alun yang baru. Iya, ayo. Kan di air mancure gak munggah ini lho. Seguru waktune lah waktune kok mau. Waduh ngenteni waktune lah awak iki pindho. Air mancure Iki lho kok tak 5M kok ngene apike. 5M. Muncate iki lho. Lho, seguru waktune. Lho. Kene lho, oh Apa lo kene lo padha. berbeda pendapat ae dengan lewat kene. Oh niku selalu aduh berbeda pendapat cek kon aku nganan kon ngiri. Iya, bos. Kene kon gak anu. Hah? Oh niki lek kaji. Nang ndi lho. Cekeli kon wah. Aduh, wis ngene sih wis. Sik, santai-santai sik nek kene ya.
setengah jam kas. Ya, Yo, mari kita golek takjilan nang Kidul Pasar. ya tak kecil. Iki Iki gak mendung iki surup. Ais, kowe tak cilai. Lho, sing ndek kene sik lho. Mangotot saiki dijak kak. Ya apa sih awakmu iki? Lho, sik mendiki mati iki lho, Jilu. Loh, mati ndilo memang mati. Menikmati. Wis kok mang sapapat Saiki jam piro sih? 10 tahun iki anyene. 10 tahun gegermu iku 10 tahun. Bisa Wis ya? ayo, iki selak anu mang Apa mau dijak gak gelem? Kare. Wah, kok Repot dijak iki kare. begenggek iki. Wah, Kon gak perusutan dhisik ah, dulinan dhisik. oh, dobol iki jangan berusutan ta. Konan kurang bahagia biyen kon masa kecilmu. Korotan dhisik. Gendeng agak wis. Usah aku saken delok. Gak usah. Wis Loh, tak ayo. apa lho? Ayo ta lah. Gendeng iki lho. Saken aku delok kon. Ini opo sih lho? Ini gendeng anjen. Gendeng golek tak gendeng mulai iki salah magrib iki. Aku delok kon mal kok tak bedes api. Tak pedes atau gegermu iku ah. Ayo pasar takjil lah ini. Endi? Pilih wis pilih opo ngono. Ya sembarang wis balik kono apa ta apa. Lah iya ayo. Ada ini magrib. Lah iya wis piro iki. Lu iki lah enak lumpia ya. Ah cocok. Yo. Cocok iki lumpia iki. Mas, lumpia enak, Mas. Oh, no, Mas, tapi boleh pilih ya? Polu. Oke. Nah, Siapa ya? Loh, aku polu boleh pancen. ya, boleh. Piro, Mas? Terima kasih. Malah saya dulu. Bayaran. ngejak kon yuk Aku bayaran. nggak gue. Yo, terus aku juga gak ngomong kok kata lo. Ya apa Loh, bayaran lho ya apa sih? Kakak duit. Ya apa sih bayaran dia? Ya bayaran cuma ngejak kon. Loh ya apa? Sih Mas. Loh. Ya aku nggak gue nih. Ya apa sih? Loh, kasih tuh Mas. Dan apa gue? Lagi tapi kan gue Mangan obeng ae kok. Dokol. namanya nggak kena kalau ngejak-ngejak. Aku lah mek ngejak tuh nama saya takjil masa kanggo duit yo karo aku.